maneh. Saiki nganggo jangan kates. Iki mergane praktikal sih, ora nyangka lah katese tiba ning kebon. Yo belum gelem kita kemana man. Katese di nganggo jangan. Iki karet. Urut terus pitik. Wis kebetulan gawene sego kuning. Yo mangan sik. Wis mangan. Kemarin ranggo sambel, ya jeneng sambel enak guys. Tangi turu anakku. Yes. Yuk, masih. Bismillah. Putih. Lah. Nói kawin. Jauh-jauhan. Rame ya. Beneran kulo. Mau lari. Kuning kasap. Terakhir. Cakep. Alhamdulillah. Ketemu meneh besok. Coba dimakan. Makan enak, ada cumi.